Kira-kira 1,5 wulan sawise dheweke pindah menyang kantor anyar lan nandhang lara panas ing kentolan gegere, sawijining awan nalika rampung dahar, Dr. Mirah kaget. Sawene priya pawakan gagah piteksa sing dhisik tau mampir ing atine ujug-ujug mara menyang kantore. Mirah rada kecipuan. Priya iku aran Robertus Bagus Kalbuadi sing saiki manggon ana Singapura. Dheweke njabat manajer senior ing perusahaan multinasional babagan ekspor impor. Sawise bagi pinage, Bagus Kalbuadi pitakon, "Apa wis suwe geger lan sikilmu krasa panas, Bu Dokter?" Mirah njondel krungu pitakon kuwi. Saka ngendi Bagus ngerti, sebab saksuwene iki Mirah ora tau sambung karo dheweke. Nomor tilpune wae ora ngerti, mataun-taun ora kabar kinabaran. Bagus Kalbuadi sing rupane pancen bagus iku wis kesilep dening wektu. Lah kok ujug-ujug dheweke teko lan nakokake larane aneh. "Kok siramu ngerti, Gus?" pitakone penasaran. "Apa siramu lali nek aku diparingi indra keenam dening Gusti?" Mirah unjal ambekan. Pancen bener kandhane Bagus. Nalika jaman kuliah S1 mbiyen, Bagus populer banget merga nalurine sing tajem. Kejaba kuwi uteke uga encer. Emane Bagus ora ketarik dadi ilmuwan. Mongko upama gelem, Bagus mesti wis dadi ilmuwan kondang. "Seminggu sawise aku pindah ing kantor iki, wis luwih saka sewulan," saure Mirah. "Tak kandhani ya, aja kaget." Dr. Mirah ratap nunggu tembunge priya kuwi sabanjure. "Ing sikilmu ana klabang 5 gedhe-gedhe. Mula sikilmu tansah panas rasane. Ewondene ing gegermu ana atusan uler cilik." Mirah mlengong karo nyawang Bagus. "Ah, mokal ngayuwara, wong dokter spesialis sacaloro sing ditekani ora nemokake apa-apa. Asile rongsen uga negatif. Yen saiki Bagus kandha kaya mengkono, banjur dasare apa? Siramu ora percaya karo kandhaku, ora apa-apa. Ora kudu percaya. Nanging kewan-kewan kuwi sing tak deleng ing jero awakmu, aku bisa njupuk klabang saka sikilmu lan uler ing gegermu. Nanging ora saiki. Aku sesuk tak bali mrene maneh. Aku kudu sembayang kanthi ati mening bengi iki supaya bisa njupuk sesuger ing awakmu. Lan Mas Anton jangan mrene sesuk. Aku ora penak nek ora ana garwamu. Saiki aku tak mulai dhisik ya." Sapungkure Bagus Kalbuadi, Mirah denger-denger. Dheweke ora bisa mikir. Wening Graita sing krungu caturane wong loro mau bisane mung ndelongop. Tekan ngomah, Mirah cerita marang kakunge yen Bagus mara menyang kantore lan njlentrekake apa sing dadi sumbering lelarane. Antonius Wisnugraha uga sawijining dokter, nanging tetep percaya marang alam sing ora katon. Mirah dirangkul kandhane, "Ya, sesuk aku tak izin saka kantor supaya bisa teko ning kantormu." Dina candhake Bagus teko maneh ing wayah tengahing kaya sing dijanjekake. Mirah dikancani dening bojo lan asistene.
Sawise padha bagi pinage lan guyon saperlune, Bagus seladu, "Nuwun sewu ya Mas Anton, aku nyuwun idin kanggo njupuk sesuker sing ana sikil lan gegere jeng Mira." "Oh, monggo Dik, matur nuwun. Sadurunge aku jane ya wis tau kandha marang nyaiku arep takjak ne wong pinter, nanging wong dheweke ora percaya. Lah piye maneh?" Bagus ngguyu alon. "Jeng Mirah kuwi ilmuwan dolen Mas, beda karo aku sing wit dhisik tetep wae dadi dukun. Sing dadi modalku nyambut gawe ana Singapura ya ilmu kejawen iki, dudu ilmu ekonomi. Hehehe. Mula panjenengan tak suwun rawuh, ora penak aku nek ora ana panjenengan." Sawise kandha mangkono, Bagus ngetokake kantong loro cilik-cilik saka sake, banjur disilihake ing meja. Dheweke banjur ndodhok ing ngarepe Mirah, kandhane, "Nuwun sewu, aku kudu nyekel sikilmu Mirah. Aja ditukoni ya Mas." Antonius rada goreh nanging pancen kudu mangkono. Kanthi alon-alon Bagus kaya nyekel sawenehing barang saka sikile Mirah, banjur dilebokake ing kantong cilik sing wis dicepakake. Mangkono dibaleni nganti kaping 5. "Wis rampung ing sikil, klabang 5 wis tak lebokake kantong. Piye Bu Dokter, isih krasa panas apa ora?" Mirah gedhek, rasa panas ing sikil ilang sakala, kari gegere sing isih kemranyas, nanging dheweke ora weruh wujude klabang kaya sing dikandhakake dening Bagus. "Wis, saiki gegermu lenggah sing penak wae, nanging aja senden. Nuwun sewu, iki rada suwe jeng lan Mas Anton ulere akeh banget, cacahe atusan, tur cilik-cilik." Wong telu megeng napas selagine njupuki uler ing gegere Mirah. Bagus ora nyuwara babar pisan. Antonius lan wening sumurup Bagus kemringet ing ruangan sing AC-ne adem kuwi. Saya suwe kringete Bagus saya akeh nganti ana sing lewer ing pilingane. Kelambine dadi teles kabeh, tangane iwut saka gegere Mirah menyang kantong cilik sing wis dicepakake. Udakara 1,5 jam dheweke lagi mandeg. Rampung, ora ana sing weruh uler-uler mau kejaba Bagus dhewe. Sawise kuwi Bagus takon marang Mirah, "Apa gegere isih krasa panas?" Mirah gedhek, ora bisa celatu babar pisan. "Siramu bisa milih Bu Dokter, pengen weruh wujude klabang lan uler iki apa ora? Terserah, nek pengen weruh ana sranane." Mirah pengen mangerteni, dheweke ora bisa selak. Sasuwene iki ora percaya karo bangsane lembut, nanging dina iki dheweke kaya diwelehake yen kuwi pranyata ana makhluk sing ora kasat mripat. Oleh sinau mataun-taun supaya dadi ilmuwan, kaya-kaya ora ana gunane ngadepi kanyatan sing lagi dialami iki. Bagus banjur njaluk Mirah sembayang rosario kanthi ati lan wening. Miturut Bagus, sawise sembayang, Mirah bakal bisa mangerteni klabang lan uler sing wis luwih saka sewulan nempel ing sikil lan gegere. Sawise Mirah rampung sembayang, Bagus banjur buka kantong cilik loro mau. Sanalika Mirah jerit, ing kantong siji ana klabang caca 5 sing gedhe-gedhe, dene ing kantong sijine ana uler cilik-cilik caca atusan. Antonius lan wening jegreg
mripate obah mrana mrene, nanging tetep bae wong loro mau ora weruh wujude klabang lan uler. Wis tenangno atimu jeng, kandhane Bagus. Klabang lan uler iki wis gelem lunga saka awakmu lan manut karo aku, nanging ana sing dijaluk saka siramu. Mirah tetep ora mudeng karo kanyatan sing diadepi, nanging dheweke mantuk. Apa sing dijaluk saka aku? Pitakone lirih. Salah sijining penganggomu sing kok senengi. Alon-alon Mirah nyopot giwang ing kupinge kiwa lan tengen, banjur diwenehake marang Bagus. Giwang siji dilebokake ing kantong sing isih klabang, dene sijine maneh ing kantong sing isi uler. Wis paripurna, aku njaluk ngombe, kandhane Bagus. Inggal-inggal wening buka kulkas cilik sing ana ing ruangan iku lan njupuk banyu mineral 2 botol diwenehake Bagus. Sawise ngombe, Bagus banjur lungguh, kringite suda wis ora gobyos kaya mau. Aku takon ya Gus, kandhane Mirah, kok bisa ana klabang lan uler siluman ing ruangan iki, nalari piye? Cekak wae ya, nalika Bu Doktor Pertiwi kapatah dadi kepala lembaga penelitian, ana kolega sing ora trima. Pawongan kuwi banjur ngirim klabang lan uler iki mrene kanggo nyilakani Dokter Pertiwi. Nanging Dokter Pertiwi kuwi putrane priyayi sing gentur tapane. Mula klabang lan uler nyeluman iki ora kuwawa nemplek ing anggane. Lah kene kok ora nemplek jeng wening? Mirah isih takon maneh. Sing diarah sing lungguh ana ing kursi sing kok lungguh kuwi. Bu Pertiwi pirsa bab iki? Ora, panjenengane ora pirsa babar pisan. Gandeng klabang lan uler-uler iki ora bisa nemplek ing anggane Bu Pertiwi. Mula nalika siramu lungguh ing kene banjur oleh panggonan. Lah, aku rak dudu target sing dituju. Bener, nanging klabang lan uler iki rak ora ngerti. Ngertine mung kudu nemplok sapa sing lungguh ing kursi kepala. Apa siramu pengen ngerti sapa sing ngirim? Sapa Gus? Apa kolega ing universitas kene uga? Iya, mestine dheweke uga dokter. Sing lungguh ing kursi iki mung sing gelare dokter. Iki kebijakane universitas. Bener, pancen dheweke dokter. Mirah meneng, Antonius lan wening ora cemuwit. Nyawang Bagus kanthi tajem, Mirah gedhek alon karo celatu. Aku ora kepengin sesambunganku karo para kolega ngalami owah-owahan. Luwih becik aku ora ngerti sapa wonge. Kuwi jenenge wicaksana. Yen siramu ngerti ing tembe ora apik dadine, wis ngono wae. Klabang lan uler iki arep tak larung menyang segara. Lilano giwangmu ya. Bagus kalbu adi pamit. Sapungkure priya kuwi Mirah kondo marang asistene yen arep mulih wae. Kepengin ngaso ngiras nyarehake pikirane. Ing mobil dheweke kondo marang kakunge. Aku ora mudeng Mas, ora mudeng. Pancen jagat iki amba bawira Dik. Ora ana manungsa sing mudeng sakabehane.